lah. Ampun dianu le, kirim ke lho. Kirim posek kok tak. Posek kono nganggo masker sik no pencitraan. Takono anune. Apa Bin? Nah, ono pencitraan ngono. Wah, maskeran cah. Rambut Pak tutupe. Ki sing mare Pak Bayan le. Mak kelap ngono. Balik malah. Musuhin abang. Wah, demen dhewe. Iki tanu. Mantap. Koyak si sapa? Naem. Wah Diman rambutnya kobong. Bagaimana rambutnya tabung? Bau tu Baskoro. Mandas kok. Bikin siang lu. Dek ya itu. Kayak ngono ya. Balakmu metu no ya. Nih lapor Pak Bin. Niki wong tua-tua dihapusi. Apa nek apa sih? Lagi jahe. Dewe. Pak Ya, Bayan. gigimu. Wah siang roro. Apa kuwi? Ro. Waduh. Tak tung tak tung tak kling tak tung tak tung tak kling. Nu. Balakne Pak tadi ya, Nu. Enak malah. Ngalamun kan. Mandiara kleru. Syukur mati. Jane kuwi mau jan utek. Mati. Ki mau kepiye nasibku iki? Ayo. Kalune nu. Jenengan Pak De. Lorone sapa iki? Loroku. Walah. Entek kok. Iki balakne meja tenang. Lah enem ra bah wong aku. Lah. Tiang sepuh iye. Enggak. Angga Pak. Aku kalah iki. Entek inci. Lek tekan pet. Mau mulai belakang meneh. Belakangan iki dihapusi wong adoh. Mambengi leng berangkang rawani. Adut. Jane ya kok terak yang belakang ya. Terak sambate. Lah kringgingan jare. Weh. Yen ora kena ngono kuwi nu baleni nu. Ora nek gambare ditokke. Apa Baleni ngono kuwi nyo. Tak Bapak ora siang. Yo. Bres. Cek sik. Lah suwan. Wah. Wah. Aku mah cepet-cepet kok. Sisan. Liga. Ya. Kleru nu. Terus. Tapi terus. Kita. Kowe terus. Terus ya kono. Suara yang enem Pak. Mantap ya. Siang song. Apa yang ngono ora siang moe, Dik? Wah, neng nuno kuwi. Ora ta no. Kacak ngono. Weh, kleru lagi siji. Lah yang kleru ya aku iki. Lah dalam balik. Lah dalam lah apa ya kunci. Kita nu. Terus Pak. Wah, kuncimu dhewe. Wah, mana ketune jemutui. Berangkangan meneh mulai kulon kali. Tuh malah kiwat tekan. Wah, kan ngasut genti lagi. Wae palake 6 telat. Wong tua kok dihapusi ya. Wis. Dulu. Plek. Rasane banget sih. Usuh. Rasa kokok. Wong linggahe enak ya biar enak ya.